Mantap, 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 mantap. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo. Memang jeneng kono kae, bolo. Buri panjang kae, bolo. Mantep rono pokoke, bolo. Nah, iki umpane, bolo. Pakai pelet karo cacing pokoke. Posisine ning kene iki pokoke, bolo. Nah, kene iki. Mantap iki. Banyune wapi iki, bolo. Resi langsung ae, bolo. Mumpung banyune wapi iki tak gaske wae ning kene iki, bolo. Oke. Mergo iki posisine wis awan bola wis luhur. Oke, langsung tak gaske ae iki wis tak ukur dasare bola. Langsung lempar umpane tak pasang sik ya bola. Oke, bola cacing wis terpasang. Langsung pelet tak pasang sekalian bola. Niki awal-awal teko tak gedhi ngene iki ya bola. Men gedhi men. Iwake weruh. Oke, wis melekat iki bola. Sudah siap bola, langsung tak lempar ning ujung sana ya bola. Mantap. Cuacane cerah bola, nameng berawan. Tapi banyune apik iki bola. Semoga ya ikannya makan dengan sempurna. Kayak no pergerakan bola, siji, lurus trek, no bola. Iwak pertama iki sudah naik. Ikan wader. Wader putihan tapi iki bola. Oke, pasang umpane maneh bola. Cacinge wis terpasang. Langsung pelete iki bola. Teko gedhi dhisik ya bola, ke awal-awal ngene iki. Men iwake ngumpul. Iki mancingnya tetep dasaran ya bola. Las dlosoran. Pokoknya dlosor iki modele bola. Tapi dlosor aja glundung ya bola. Wah nek glundung ya wis parah kuwi. Glundung wis ketip berarti bola. Iki nganggo kail nomor 4 mau ya bola. Kail nomor 4 dua mata kail ya bola. Strike bola. Mantap. Uhui, mantap bola. Wah apa iki bola? Oke, siap. Langsung angkat. Oke, kena bola. Wader ijo bola. Wih, iki mangan pelet bola iki, mangan kail sing tak pasangi pelet. Oke, poin bola. Mantap. Lanjut maneh bola. Cacinge wis terpasang bola. Langsung pelete tak bulir-bulir ngene iki bola. Oke, sempurna. Langsung lempar lagi. Nah, carane nglempar ini ya bola gua saat ado-adoe. Men senare lurus, gua kan gigali dhewe, iso nlosor bola.
Nek ndlosor ini kan pelampungnya iso sensitif bolo. Soalnya senare manteng bolo. Oke bolo, kena respon bolo. Siji, loro, telu, strike, mantap, kena bolo. Oke, ikan apa ini bolo? Di kiwak iki. Oke, cilik sebule bolo. Lewat dari cilik bolo. Tak kira gede malah. Malah wader putihan bolo. Guys, ukurannya semini bolo. Tapi ora apa-apa bolo. Oke, kita pasang umpan lagi bolo. Ini cacingnya sudah langsung pelete. Wis, semoga yang kali ini dapat yang besar bolo. Oke, lempar lagi bolo. Oh, bismillahirrahmanirrahim. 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 Iwak gede. Mangano. Iki sing mangan kok wader terus ya bolo pil mau ya bolo. Wis suwi ora oleh lohan ireng. Cuma meneh ikan betok barang ngono wis ora tau oleh bolo. Nek nila jair kadang isih iso ngangkat. Oke, strike kena bolo. Tapi kosongan bolo. Lanjut pasang umpan maneh bolo, cacingnya wis tak pasang bolo. Pelete bolo. Si tak cilike bolo main langsung keplok bolo iki. Pelete bolo. Wis lempar maneh bolo. Siji loro telu. Lempar. Lempar. Oke. Ono pergerakan bola. Siji, loro, telu, papat, strike, mantap. Nek iki asli mantap bola. Wis ora kapusan iki bola. Asli iwak iki bola. Mantap. Oke. Yuk rene bola. Rene bola, rene iwak iki. Wader iki bola, nameng wader ijo. Nameng ukurane ya mantap iki bola. Babon iki bola. Wetenge wis gedhi. Kakean pelet iki mesti. Ini bola. Oke kan. Mantap. Oke, pasang pelet lagi bola. Lumayan mu. Wader neng wader ijone luru. Gede-gede wader ijone lumayan lah. Ning kok wader kabeh yo. Wis rak popo jajal iki lempar maneh bola. Sapa ngerti oleh apa yo? Sapu-sapu sing gedhi. Aja sapu-sapu bola. Parah nek sapu-sapu gah. Tapi iki mangane ora banter ya bola. Arang-arang mangan iki bola. Wis isine wader bola. Tak tahu kenapa ini kondisi alam seperti ini. Terus iwake liyane kene ndi ya bola. Kok anane wader wae iki piye iki? Oke bola sik kayak ana respon ngalah iwak apa iki bola. Strike ngawah kosong bola. Ya apa iki sing nyantol iki bola? Cacinge sik utuh, pelete sing dipangan bola.
Langsung pelete tak pasangi maneh bolo. Pantang menyerah sampai dipangan iki pokoke bolo. Oke, masih lah iwak gede bolo. Iwak apa kae bolo? Terpantau. Engko dicek wae bolo. Engko cek. Engko nek pas bali dicek lah iwak apa wae. Langsung tak lempar bolo. Oh, Mbah Homi. Oke. Mancing wader ijo. Wader ijo kok, Mas? Apa? Masih si tak udahi bolo. Hah? Iki luwih gede bolo. Oke. Mantap. Oke. Wis mengko pokoknya tak sepil hasilnya gini masih ya bolo. Oh, beda. Ombu bolo iwak blida ternyata bolo ning babon. Strike. Oke iki iwak wader meneh bolo. Niki wader putihan bolo cilik bolo. Oke bolo. Wis aku meh balik bolo. Lanjut sesuk maneh bolo. Kita kemas-kemas. Yang bari kita sepilke hasilnya ya bolo. Iwakku engko tak keke masisan kae men ge tambah-tambah wong ya ming oleh piro tok. Tak karo ndelok asli masih kae sing nggo topi merah. Tak ceki langsung. Iki hasil mancingku bro. Tak neke samping wae bro. Aku meh karo ndelok hasile. Sing samping ki sepiro bro. Mau leh wak gedhi loro iki bro. Oke bro. Mas tak tambahi, Mas. Mari kita lihat bro. Oh, wah, gede tenan kuwi ngene. Walah jebule mau sing sijine blidake iwak betutu bolo. Naming ukurane mantap bolo. Sak lengan lho, ndase gede tenan. Mantap bolo. Oke bolo. Terima kasih bolo-bolo semua yang sudah menonton video saya sampai akhir. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya bolo. Sampai jumpa lagi bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.